Alhamdulillah Jumatan selesai. Sambut tahun baru. Mau jadi manusia rugi apa beruntung? Ikuti channel Pak D. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsyadana ila tariqihi wa ta'atihi wa yajarna an mukhalafati amrihi wa na'siyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu iqraran bi wahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu i'tirafan bi nubuwwatihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimuna rahimakumullah, usikum wa nafsi bi taqwallahi wa ta'atihi la'allakum turhamun. Hadirin jamaah Jumat kami minulya, boten kendhat wonten wekdal nika kita tansah ngajak kanthi ngemutaken dhateng awak kula pribadi piyambak, khususipun umumipun dhateng sedaya jamaah. Monggo samya tansah nambahi ajrih saha takwa kita dhateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Kanthi sakleres-leresipun takwa inggih menika kanthi sarana ikhtiar saged nindakaken sedaya ingkang dados dawuh saha perintahipun, duwe nebihi sedaya ingkang dados cegah saha awisanipun Gusti Allah taala. Kanthi saged nindakaken lampah ingkang mekaten, boten sanes pangajab saha panyuwunan kita sedaya. Sageta kita kalebetna dhateng ewanipun kawulanipun Gusti Allah ingkang saged manggihaken kawilujengan donya ngantos wonten ing akhiratipun. Amin. Wonten wekdal nika wonten ing dinten Jumat ngresi wonten ing tanggal setunggal saking wulan Muharram, ngleresi ugi wonten ing taun enggal 1427 Hijriah. Mila monggo sareng-sareng kita tansah kita ginakaken minangka kawitanipun wulan Muharram lan kawitanipun saking warsa Hijriah, warsa enggal, kanthi tambahipun kesaenan, tambahipun ibadah, tambahipun ketaatan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para sedherek Jumat kami minulya, ingkang penting sanget tumrap kita sami kangge mangayu bagya dhateng warsa enggal menika ingkang bahkan monggo samya ngetang muhasabah nitip reksa ngamal kita piyambak wonten ing wekdal-wekdal ingkang sampun kapengker utawi taun ingkang sampun kita tilaraken menika. Sarana mekaten punika kita saged nyumerapi punapa kemawon ngamal-ngamal ingkang sampun kita tindakaken. Sae ingkang alit utawi ingkang ageng
punapa ngamal-ngamal kula sampun cocok kalian piwucal Islam punapa dereng. Menawi dereng saged cocok kalian ajaran Islam nggih monggo wonten ing taun ingkang badhe dhateng nggih wonten ing wekdal menika. Kita taun ingkang kita adepi nggih wonten ing wekdal menika kita tingkataken nggih menika ngamal-ngamal ingkang sae ingkang supados kita mboten kalebet golonganipun tiyang-tiyang ingkang sami karugen utawi bangkrut. Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fa huwa rabihun wa man kana yaumuhu syawa'an min amsihi fa huwa khusran. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fa huwa halikun." Sapa wonge kang dina iki luwih bagus katimbang dina wingi mongko jeneng wong kang untung. Lan sapa wonge kang dina iki padha karo dina wingi mongko jeneng wong kang kapitunan utawi rugi. Lan sapa wonge kang dina iki luwih ala katimbang dina wingi mongko jeneng wong kang perusahaan utawi wong kang bangkrut. Pramila saking punika ngetang utawi dipriksa ngamal ingkang sampun katindakaken wonten wekdal-wekdal ingkang sampun kapengker punika setunggalipun pendamel ingkang pinuji lan bekta dampak ingkang positif penggayipun pribadi piyambak. Awit srana mekaten kita saged ngleresaken ngamal pendamelan ingkang kirang leres. Tuwin saged ningkataken ngamal pendamelan ingkang panci sampun pisan. Miderek pangandikan saya sahabat Umar radhiyallahu anhu, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Sira kabeh padha ngitung-itunga ngamal-ngamalira sadurunge dihisab. Para sedherek Jumat kami nuya mila tiyang ingkang limpat utawi cerdas nggih menika tiyang ingkang tansah nindakaken ngamal kesaenan kangge sangu agesan saksampunipun pejah. Pramila monggo umur ingkang panjang punika kita ginakaken kanthi sak-saenipun, kanthi kita isi kanthi amaliyat kuwi lampah-lampah ingkang sae ingkang dipun ridani dening sanipun Gusti Allah Taala. Sampun ngantos tambahipun yuswa, tambahipun umur punika kita sia-siaaken, kita lerwaken, namung kita ginakaken kangge lelahan, anggur-angguran, punapa malih kangge nindakaken maksiat. Awit bejo sanget tiyang ingkang dipun paringi umur panjang kanthi dipun isi ngamal-ngamal ingkang sae. Ngamal-ngamal ingkang dipun ridani dening ngersanipun Allah Taala. Lan rugi sanget tiyang-tiyang ingkang dipun paringi yuswa panjang ananging namung dipun ginakaken kangge ngamal-ngamal utawi lampahan ingkang awon ingkang dipun bendoni dening ngersanipun Allah Taala. Sedaya kala wau jumbo kalian dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya khairukum man qala umruhu wa hasuna amaluhu. Sak bagus-baguse sira kabeh yaiku wong kang dawa umure lan bagus amale. Para sedherek Jumat kami nuya mekaten engko pilih mawerni-werni pangandikan utawi dawuh ingkang kasebat wonten ing injil punika wau kangge menyongsong nggih menika dhatengipun taun Hijriah wonten ing wekdal menika. Kanthi menika monggo samya berusaha kita mengevaluasi, mengintrospeksi dhateng awak-awakan kita piyambak-piyambak. Boten sanes kita supados saged mangertosi rikala kapengker ngamaliyah-ngamaliyah kula panasami. Enggo pilih pinuju kirang sae monggo kita saeaken wonten ing warsa enggal menika langkung kita tingkataken. Ingkang awon kita susulaken kanthi amal-amal ingkang sae. Ingkang insyaallah kanthi berusaha ingkang ngaten menika boten namung sebatas kita mengukur kemampuan piyambak, namung kita nalika berjalan wonten ing mergi ingkang
sae lan lurus menggaipun Allah, insyaallah kita sami badhe pikantuk hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa qurbi fir warham anta khairur rahimin.